Satrio bagus sing mapan onong kini yang tak condro satrio king kelebu condro dedegi koyor ingin sungsang pola tani damar kanginan rambuti perentel perentel ngandan-ngandan ireng mulus sulak rondo ijo alis nanggal pisan nektro kocak lindrini grono ngurungi wajo tetesing toyo janggane ngulan-ulan janggute kraket karo dodo jenengmu sapa wong bagus menawa kowe takon karo aku genti aku takon kowe ngaku sapa jenengmu ditakoni durung aku genti takon jamak lumrah yen adus mesti teles sapa keceblok mesti kupak lendut sapa utang mesti nyaur sapa utang mesti ngapusi marata gage kowe enggal ngaku ratu ngendi sapa jenengmu ana ratu gagah prakoso prawireng jurit gudhek wak simbar jojo agemane nganti pating glebyar sarwa mas sarwa inten sarunge ambune letenge rairo ilok kuwi jenenge ora wong alam lek kuwi jan wong moyoke kuwi kok sarung barang domongke takon karo aku iki ratu nguter gelung Prabu Jungkung Mardiya aku kowe Jungkung Mardiya kowe sapa satriya sangka Madukara aku Arjuna ya Bambang Paidi ora Paidi reng Permadi utawa Pamadi kok Paidi Renyuwara kuwi sing gedhe ora ming nyemimih ngono kuwi menawa kowe takon karo aku Permadi ngono ora ngono menawa kuwi sik bliru kuwi menawa kowe takon karo kurang gedhe menawa kowe takon karo aku titik engkas menawa kowe takon karo aku setitik engkas menawa kowe takon karo aku titik engkas apa gong gembos wong bengok kok jur ngempret lah wong kene klem swara mripate antek mendelu isih kurang gede terus
Permadi, apa aku teko mrene apa nyata kowe nggih bang calon bojoku Diajeng Woro Srikandi? Aku ki ora nggih bang nanging Diajeng Woro Srikandi kuwi mbeguru karo aku kepengin manah. Tak ajari nyekel panah. Saiki wis patitis pangembating panah. Wis emat temenanan. Gandeng saiki wis bisa purna nggone ajar manah. Srikandi tak jaluk atak gawa bali ana ing kraton nguter gelung. Mumpung iki ana wong mengko tak tarine nek gelem ya gawane nek ra gelem aja tok jiat. Ya jajal tarinen. Diajeng Woro Srikandi. Srikandi. Di Sri. Sri Kemblung. Sri Duwer. Gong. Enepe. Dadekke Srikandi mah ngumple. Aku kira ora ngerti acarane. Ora ana sasmita apa-apa kok srak-srik. Kowe iki didadekke Srikandi Petruk Jungkung Mardiya, aku Permadi. Ora ngono, kae Jungkung Mardiya, kowe Sumadi, Permadi. Permadi aku Srikandi. Beda. Ah iya, was gemang aku. Yakin trimo tok pentunge aku kon salah gedaden dadi wedok gemang temenan. Ngapa meteng aku? Ora wedok temenanan kok njur pegane meteng. Le muyuk-muyuk ora wajan. Pokoke ming wedok-wedokan. Oh, didapuk wedok. Ha iya, ning ora Malik Grimbyang. Ora. Oh. Sing tak kuwatirke nek Malik Grimbyang kok ndak. Ora ana sing Bagong. Jajeng, Jajeng Woro Srikandi. Apa? Suarane kok kok ngono. Lah urung kulino kok ya. Suarane Srikandi kuwi cilik. Jagat, jagat kula Kang Mas Arjuna, kula pangeran. Ngono. Kowe saiki digawa bali Jungkung Mardiya wis kono gandhe wis rampung leh mewajar manah, kowe gelemo. Nipo to? Heeh, yuk tangi meneh. Iki wong apa ngono bojo kok dinenehke kula rampun matur yen kula tresna kan panjenengan. Kula yen kon ngladeni Jungkung Mardiya kula trima pejat. Kang Mas Janaka kula tresna panjenengan, Kang Mas Bardiya dumugi wonten jaman kelangkingan panjenengan kang kula dherekaken piyayi kok kok ngono kok ora kena dantep iki yuk piyayi apa ngono. Luputku ki apa ngono yen kok ngono kuwi rasane ana ati kok dirujit-rujit. Terima kula wangsul dhateng cempala kemawon menawi panjenengan mboten tresna kaliyan kula pangeran. Ngono. Apa kira-kira lambiku ora kelek apa ya? Kaya li nyuwara ki alon-alon kok semlang nek kelek. Diajeng, Diajeng Woro Srikandi. Srikandi. Iki ngapa iki? Melekar. Awis dah wis. Mengko susu ora leni boki mengko ngenteni le adus ora ning mengko nek wis tak tari kuwi agek nangis nibo ngono waduh gawe kacau iki awis siap-siap. Nibo kok ngene malah disemayani mengko. Lah urung ditarik kok ya. Wah, jan dadak nganggo penari bareng. Iki tangi meneh. Ha iya, wis kepeksa jinggo meneh. Wah, lakune kok ngono ya. Dadekke putri. Ya, Cek. Diajeng Woro Srikandi. Kula Kamas Permadi.
gandeng jeneng para yai Serampung lajar mana? Hah? Urung e. Kocape iki lajar mana iki Serampung. Oh iya. Oh kocape, ha iya. Wis saiki gelemo melu jungkung Mardiya bakal diboyong orang negara muter gelung. Sri Kandi. Piye iki? Nibo. Oh, alah jan wah telat wis. Nyuwun pangapura. Telat. Oh, alah jan wah telat wis. Nyuwun pangapura. Telat. Ah kok meneng? Lah apa kira bunga-bunga apa piye iki? Gek tangi. Oh, iki tangi. Ha iya. Waduh. Jan wis dadak tangi meneh. Nangis. Kepiye ngono kok dadi ora sepisan dadi. Ana wong kok dadak kaping pindho kon bebrayan aku ra wis trena karo kowe to Kang Mas Permadi aja kaya kono wong sak jagat rat pramudita sak ngalam padang ora ana sing tak tresnani kejaba mung jeneng sira ewadene kok aku tok kekeke kinjur nalarmu kepiye kowe iki Kamas Kamas kowe ora kelingan karo widodo kowe yang ngono kuwi becik aku tak bali nang kidul ngomah wae. Timbang aku dadi bojomu kaya ngene kok iso temen kok ngene nek kok mati ro mati ya. Kok yang pikiran awakmu nek. Nanti kuru kok ngene mergo sik mikirake. Karo kowe kuwi Mas. Aku njur mikir karo kowe kuwi Mas. Lah mung antemnya aku nganggo apa, Gong? Batu. Mulane lara kabeh. Lah wong nganggo tangan wal-wal mosok nyuwara blak bluk blak bluk. Arang men tonji. Tonji ora. Dadi nek ngono ora gelem kowe dadi bojone Jungkung Mardiya. Mang. Raya Ratu Suge. Nek suge-suge ning meso marem kowe. Iya kaya apa aku kebaca tresno karo kowe Mas. Iya. Aja cocok kaya ngono kuwi. Ora diajeng ora. Arep apa piye-piye nyatane kowe iki tak tresnani temenanan. Ha iya. Aku nek kok kira yo mati ora mati. Ha iya. Mbok eling rek kala jaman semono. Ha iya. Ketemu sepisan kepiye? Nanti aku tak ajari mana mongko mana aku ora tahu. Ora tau mana nganti iso mana pergosok kopi pulangmu bareng wis bisa kok malah tok tinggal melarikan diri kaya ngono ku jenenge wong ora tanggung jawab. Aduh seru gumunake nek kok ngono ku ya wis ana luputipun Kakang sing gedhe pangapuramu ya di pun Kakang wis longgar nek ngono diajeng tresno kelawan pun Kakang. Lah iya ngono ta. Cak sepisan aku rak meguru. Ajar mana? Maune wis ditindak dikai teori, wis dipraktekake. Pemanae mau wis ora bakal luput. Nyatane aku nyekel panah wis titis. Ayo. Apa sing tak panake iso tumoto. Ayo. Ning kae mengku ora wong ngagol ing nalem banjur kadiparang nggonku bakal suka wangsulang marang saya nyemini saya nyemini engko tak temonane dhewe ya wis kana temonane diajeng kowe Jungkung Mardiya aku Jungkung Mardiya kepiye kowe dadi bojoku gelem ora aku kemang aja kok ngono kilo aku dimak Sri Kandi kok ora idep pisan ning dijawile bengok kilo aku dimak nang ngeta-ngeta iki wong sengit-sengit temenanan
padane kaya rup karo marga kae. Woi dadi bojoku gelem apa ora wong? Aku kemang aku aja kaya ngono kuwi aku kebacut tresno karo Kamas Permadi. Kok aja ngrusuhi aku bebrayan. Kowe ora gelem ngati-ati. Tak jotos kowe. Gelem ora? Kemang. Tak jotos kowe. Ayo gelem ora? Ya nek ora weruh bojoku gelem. Ciloko iki. Permadine sing ciloko. Aku njuk nglimpekke aku. Mau genaku cok lunga ijen. Srikandi njaluk diantemi ora. Lah witena bangane lara, mongko saurunge Srikandi iki ketemu karo Arjuna kuwi pancen wis yange kae. Wis yange jungkung Mardiya, ayo ilak-ilak ra ya kudune ra ya. Kepiye ngono? Pagetan nek dong nang ngekol. Minggat kok ana got. Ning apa mbiyen ya umume ya dantem ngono kuwi, Tru. Hah? Ya dantem. Lah iya. Kang Jungkung Mardiya ki wong kotoke. Kowe dadi Sri Kandine, Tru. TKT ora duwe bojo kae ngampleng-ngampleng rak marem. Ayo, ya kene. Wis. Ayo Sri Kandi. Kowe kepiye, wantahe kepiye upama ta kowe tak senengi ya. Kok njuk wantahe kepiye upama kowe tak senengi. Lho adipek bojoku nek ora paitane seneng kepiye wis. Seneng kuwi tegese seneng kuwi demen ngono. Ayo nek kowe kepiye tak pek bojone upama kowe tak senengi. Kepiye kowe ha? Ayo kowe tak ajak bali ana nguter gelung yo. Aku seneng karo kowe aku. Dadi bojoku kepiye kowe ha? Yo, rene. Rene. Kok tangane njur ngono-ngono. Iki jagat, jagat wong apa ngono iki wong apa? Wong lanang e. Maido apa piye? Ora kaya ngono kuwi ning kowe apa ya ora ngerti nang aku tresno karo Pak Kamas Permati mulo to aku ninggal kowe. Aku ninggal kowe kira dalan kowe tak sengiti ngono. Lah kok dadi wong kok ora kena disengiti kok nusul rene iki yo karepmu kepiye ngono. Ora rumangsa kowe disusul karo wong lanang ya. Kok dadi kowe nyepelekke karo aku kowe. Karo wong lanang kok wani iki kepira sagung gawa keprak kok dadi kowe. Malah lunga tak susul kowe. Aja kaya ngono kuwi, aku gemang melu kowe aku sing tak tresnani yo ming pertimbang. Eh ora berduli. Bisa kelakon tak ampleng, iki wong apa ngono iki? Wong lanang kok kejeme kok ngono lho. Ya aku ora wani karo kowe ngono. Melu. Aku urung ampleng ya. Ora butuh karo kowe aku. Weh, lah siloko ajur iki aku. Nek ngono kowe ora gelem dadi bojoku aku kemang. Ya wis. Kasih. Jagat-jagat wong kok banget tenem ditampik wong ora ngerti. Ya wis. Aku ora butuh wis bubar aku. Ora ndek bojo Sri Kandi ya wis. Ora ndek bojo kowe ya lara awake. Ala digong nggih siang. Aku aja malam minggat. Wong didadekke wayang e malu ngo. Ayo dijur-jur awak kowe. Nang kono malah netral. Kowe kira cak omong-omongan karo Petro ora ana faedahe. Dadekke putri ora wangun, dadekke ratu ora wangun. Woi sapa gelem eh dadi putri ya kamplengi dadi ratu ya kamplengi ana wong kok minggu kampleng-kamplengan uripe iki apa meh kampleng-kamplengan apa piye sing ngampleng mono aku kuwi sing payah rupayah bener luput jamuk-amuk ya ora nek ora luput ya ora jamuk-amuk Kang apa sireki ya tak nggawe nglipur pikir malah Bagong yuk kok ngono
orang uripe menungso kaya awake dhewe iki nek ora tanpa nganggo hiburan ngono iki sepi ing pikir. Nek dong tas gotong royong karo tangga teparo sing perlu ngapik-apik papan padunungan nek cara awake dhewe ya mbangun desa. Ning mengko nek bar nyambut gawe awak saya moto ngantuk. Tidak tanpa nganggu hiburan kaya-kaya sepi ing pikir gandeng aku iki motas temandang nyambut gawe. Ayo podo seneng-seneng dolanan kowe karo aku. Ngejak dolanan. Iya. Petro ngejak dolanan, Gong. Labrak naming dolanan. Kalabrak. Ilu, contone. Iki nek meng seni gendeng joget wis pusate iki, wetengku iki. Kowe nek karo Bagong kalah to, ayo urung karuan, wis saiki kowe nintingo gending kutut manggung pelok barang. Oh ya. Kutut manggung pelok barang. Heeh. Pasrano ibu sing seko Klaten ya. Ya. Kon kutut manggung rong ramban, mengko sawise kutut manggung rampung malik selindru kowe kudu dolanan pengijuan kanggo gawe conto kanca-kanca pradesan. Luwih-luwih sing pokok ki sing mapan ana pagunungan kuwi tumraping aku penting mungguing pengijuan kuwi. Oh ya, tak tintinge ya, Dak. Sore sore. Wangune arep wilet rangkep. Iya, wah seneng wangune arep liwet rangkep iki. Sekon jron omah, dijog omben-ombenane. Mengko nek wis ombene dijog, njur saiki pakane ngono. Engko nek kira-kira manuke gering, didol. Aku jron pengedol ae kae. Njur saiki pakane, pakane. Oh ya. Thank you.
dhewe nganggo bapakne Tole. Ha iya. Kuwi sing pungkasan bapakne Genduk. Sing dhisik dhewe mah bapakne sapa? Bapakne Wit. Uduh. Tak kok leren, Leng. Iki nganggo dibawani. Oh. Sisan-sisan ae dibawani. Tak aturne. Sak cekapipun monggo katur. Bir, Cit, iki ora ceki kerok lho. Ceki krek. Kok ngono kok undang-undang. Senengane do ceki kerok. Esok muni awan jan ketok kaya regeng ngono omah ayo gamlane rasane kepenak ya reng kepenak larang kok iki ayo nek kowe ora kuat tuku gamlan kok ngene iki truk ayo gamlane Petruk wis slendro peloke kaya welo takonana rak slendro pelok Petruk kuwi gonge kae sing dekeman kae. Pak pencune loro iso gur-gur. Kowe kuwi ngono kuwi ning kandang Petruk karang anu ya. Ora iso ngrumat ya kampare wis do pedhot. Lah iya ora. Ora kaya gamelane. Gamelane sapa? Nek gamelanmu kuwi ketoke selembar ning rondo kepenak larasane reng. Ha iya wong. Panjen mislin druto nek gamelanku heeh ning ya kuwi anake akeh lho gamelan kok ndi anak lho anake iki contone ngono lho wis dibaboni ngono oh pranakane nglarasan akeh akeh wis kaya arep gamelan kene slendro pelok kene ora kerumat ya elek ya elek ditabuh ya nyuwara klonteng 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 aku tampari do pedot iwa semono kang duwene ya ditabuh ya terus ayo nek
dong seneng atine kuwi cok. Nanggone sing slendro. Kok nek sing slendro kuwi kira-kira wis jeleh larasane yo nang pelok ngono. Nah aku kuwi yo mung slendro tok. Slendro tok. Heeh. Lah kuwi nabe anggeranmu. Angger menap ra sida kok aku angger. Nabu gamel kok karo anake ora sida, ora sida wong kok ndak digeguyu ngono. Wajan nang kono nampak walat yang kleningan aku. Rekare-rekane bagong. Nabu gamel kok karo anake kok wedi. Isin aku le ora iso nabu kuwi. Nek ora ditunggoni nap kuwi ya iso kae nang-ning ngene kuwi ketok ya kaya titis kae. Ini anggaran itu cok moro tua aku mak gelibet ngono kuwi tadi. Ya ora ketemu nalar. Wong moro tua aku ro gamelan rapati seneng dadi ya kuwi eleke nang kono kuwi sing seneng mung aku dhewe. Slendro komplit, ha? Komplit ora. Mung slentem tok. Ayo ganti tinting, gending pengijuan. Ya, rungokna, Tang. Kanca-kanca masyarakat. Lah iya. Dadi nek gending ki aja mung gending tok nek upama tok diteliti sing mengku karep lan kena kanggo patuladan. Oh. Wis genten kowe? Yo. Sino karepake Banyumasan. Oh yo, Banyumasan. Jenenge njaluk gending apa Banyumasan ki akeh banget jare. Lambang Sari Genyot. Oh. Apa Lambang Sari Genyot? Temen genyot aja seru-seru. Genyol ngono. Lambang Sari ya. Rungokno tak dolanan gen apa Banyumasan Lambang Sari. Thank you.
Lambang sari coro Banyumasan. Lambang sari coro kene ana dhewe. Iki mah jenenge lambang sari. Lambang sari coro Banyumasan. Lambang sari coro kene ana dhewe. Rondo nunut coro Banyumasan ya ana dhewe. Kowe iso gak weh rungokno. Mundur kana, Pak. Rondo nunut aku. Weh, terus mundur. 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 Arah, aku kene. Loh, arah yo. Arah yo gendeng kok cuma metingkring. Aku kalah karo kowe gendinge, isin aku Banyumase ape aku. Rondo nunut. Ah iya, rondo nunut mengko randane ayu apa rasib ae. Dajali kaya ngapa, Gong? Mbak Ayu. Rondo nunut Mbak Ayu. Suwe dadi mantune. Maksude bocah kuwi iki nyolong jagung nggone Pak Bayan, damuk amuk meneng wae wis mah dadi mantune. Weh, lah nek ngono tak nyolong aku. Kok njur kowe sing nyolong. Sing nyolong ora dadi mantune, dadi bangke nek. Apik iki nunute rondo. Kuwalik kuwi. Gayeng iki seru sing tukang bonang nunuta sing tukang bonang Joko pating klirik. Randeni nunut ora nunut tukang bonang ora nunut tukang bonang ampun dinunutke galange. Galange pun mboten butuhke rondo. Yakin pun. Ampun dinunutke mriko jalaran niku ana. Nek mboten wonten niku Kirnomon kon. Kanjur Kirnomon kon ngampiri. Nunut sing dadi dalang njeng rimarinta sing kapulan mari mutar-mutar mesan-mesan seru-seru pes-pesan wader gel
Balong bunder kecentel pager ora tayah kapok ora iki gendeng apa edan panjur ora tayah kapok ora seneng aku. Bandane eno ono seling toya sawi ditadi kan pilihanane Bagong. Gending-gending Banyumasan rada ngoyak ora ming doyak jan tak bledeg sak kayange kabeh gending iki iso aku ora panatik ngendi-endi tak senengi wong pancen wong seniwen seni wong seni kok seniwen ya kuwi sing tak jaluki ngono kuwi aja cocok duweni rasa panatik nek cara kono kok ngene mongko cara aku njuk dikukuwi ki aja awit kabeh gending kabeh seni dolanan-dolanan gending sing baku kuwi tinggalane nenek moyang jaman biyen kuwi ora kena ditolak. Ya arepa gelaring kono cok beda to cerita-critane adegane bisa kelakon intine padha wae mung mergo saka kewasisane sing ngolah ngono. Ning ora kena njuk duweni rasa, wah nek cara aku ora butuh tiru kono ndang tak tutup ngisut ora kena. Ya sing apik ngono kuwi. Kang Gareng ya iso to rondo nurut cara ngayuja ya. Iso lah wong ngayuja. Dudukane sak gambir sawit. Ayo pinter. Rondo lu mbanyi masan aku ya iso kok. Muni piye? Ku mau. Ayo muni piye? Ku mau. Dajal pratekno. Mbuh. Ora iso kon prateke yo mbuh. Ya ku mau sing ni. Randane nunu. Lampine digerumut. Ora ngono kuwi. Nek Bagong kae iso. Randane nunu. Orang nganggo au-au ngono dadi nonane nanu ngono tandane nunut orang inang orang entut wis arep bener kleru orang inang orang ngemut ngono njur kanca-kanca pradonga orang inang orang ngemut ngono lanjut iki lekas lambene aku wis sing tak srengkile nggon grumut lambe pancen aku seneng nek anggar grumut lambe nenek lambe sumur gemang. Kang, Abang, wis awake dhewe legeguyon wis rada sak untara cukup. Kyaine wis ndekem kalu.
Nengkel saya Ndoro Abimanyu mongko Ndoro Abimanyu ditutke Ndoro Gatotkaca. Oh iya. Aneli ta, Tru? Arep macutake nggone topo. Mula titenono rak agemane rak nyawit to mergo seko dasaring batin bakal ngudi marang katentremaning urip kanggo para putra-putra ya sumrambah marang para kawula. Ngono. Wah nek ngono piyai loro kae jan tetep mersudi temenan karo uripe ya, Tong. Mulanya gemane rak padha yo toto toto gong disebo gong ya yeah.